sepeda ya. Masa iya? Gue tak ngomong kira, patang puluh gak, gue gini apa loro? Mungkin lah, mungkin cara nek iki kan langsung saka titik nol iki langsung tak wet ngono lho. Nek kaya 150 ndek ben kae wis geter. Hah? Kae lho sing ndek ben kae lho. Isane cara PR iki jane kok mau ngomong enak tenan anjing monting ku ganti. Tujuan mesin iki lho. Iki kan karetnya wis aus tenan. Harus sok. Insyaallah sudah normal. Ini ada lagi main satu sekitar ya. Kayak gini ya. Ini apa hari ya. Itu anak sini-sini lah. Ini ngakeh jalan modelnya renop-renop dulu.